Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa sallim. Amma ba'du. Ibadahe wiridane aja nglambiar. Muga-muga keturunan Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, muji syukur dumateng Allah, shalawat lan salam mugi Allah tetep melimpahaken dumateng junjungane kula kabeh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan muga-muga kula angsal syafaate karomah barokah saking Kanjeng Nabi lan kula kabeh muga-muga kegolong ya kejumlah ka aku dari umate sing awit seniki sampai akhir. Amin ya rabbal alamin. Para sedulur ingkang kula hormati, pada bulan Ramadan niki kula kabeh ibarate lamun lagi nglangi kadau tekan tengah-tengah kali, sementara banyuwe tambah nengah ki tambah banter, tambah santer banyuwe sampeyan nglangi tekaning tengah. Enake balik maning ta terus kan. Balik maning ya tenagae kagok, terus tenagae lemes dedes, cuan kelelep. Tegese tambah mrikaken Ramadan niki wis dadi ketentuan sunnatillah biologise manusia. Semakin kesana niku semakin mopoh. Wis wajar manusiawi ya. Sahur-sahur wis ada beli kiang, ning tajuk wis ada alot, ya sada alot gak beli. Serba ya tengah-tengah iku deres banyu. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal wis pertengahan Ramadan niku wis arang turu ning omahe, padahal sumahe ngiring-iringan tajuk. Ngemberi tajuk mawon, tapi sing sering ning tajuk. Kenapa sering ning tajuk? Siji ning tajuk banyu wuduhe parek. Loro bakal ning tajuk pikirane keparek karo Gusti Allah luwih parek daripada ning omah. Lah tinggal kula sampeyan kabeh pribe carae kira-kira wis ning tengah-tengah ki tambah semangete ya, tambah semangete ning ibadah.
Maka kesemangatan mau para sederek perlu diciptakan. Siapa sing nyiptakaken yaiku awak kula dewek. Bab lamun dudu kula dewek kang nyiptakaken ya orang tekan-tekan pinggir. Tenaga tambah kurang, tambah mopo, tambah beli kieng dan sebagainya Lah maka ma'asyiral muslimin hadani Allah wa iyyakum, menyongsong wis pertengahan Ramadan niki, ayu kula sampian kabeh memperbanyak ibadah. Jadi ibadah kang wis semono kudu diimbui. Wis kangelan mengkene diimbui. Nah ya bagian. Kira-kira bulan Ramadan niki kula ki penuh kelawan muji dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mung peda-peda ditambahi ga para sedulur kira-kira bayaran niki ana dalam arti dudu bayaran akhirat bae, kira-kira bayaran dunia niki ana. Nah niki kanggo kesemangatane. Arane motivasi. Sampeyan nambah ibadah ning sejerone Ramadan, lamun Gusti Allah nambah rezekine tambah semangat beli kayak. Ya kira-kira tambah arpan raya rezekinya nambah akeh. Konsensus gini, berarti rata-rata bakal pengen park raya iki kira-kira rezekinya tambah akeh. Karena arpan rayaan. Ya bakal mengkonon menggawe ditambahi, ya terserah mau nambah penggawean, mau nambah apa, tapi sing penting kula pola ibadah ningin. Ibadahnya tambahan dingin. Jadi mulai engko bengi ibu bapak kabeh ya rungokaken. Sedina sewengi aja kurang kula sampeyan kabeh maca Maulana ya sami' du'aana bi hurmat Siti Khadijah istajib doa ping 113 kurang balik ya ora apa-apa aja kaken rezeki setitik bae asalnya atik 113 Siti Khadijah Maulana ya sami do'ana bi hurmat Siti Khadijah istajib do'ana. Mubari bedek, mubari melaku, mubari apa aja kurang ping 113. Sedina sewengi betetet. Ya aja kayak gitu. Berarti kan bagian semonoga berarti nambah ibadah. Maderan mung 113. Bisa kabeh kan? Padahal nggak apal gopal Maulana ya sami' do'ana bi hurmat Siti, sebab Siti Khadijah kan rabine Kanjeng Nabi kang paling diasihi, kang paling dieman lan paling disayang ning Kanjeng Nabi adalah Siti Khadijah. Kenapa kang disambat Siti Khadijah? Syekhul Mukarram ngatur. Yen sira pikirane lagi ruwet,
lagi putek, lagi kedrar pan lebaran sing dipitrae anak kudu nyandang kabe apa beli putekin gitu. Baka otake putek ati melu ruwet beli. Ruwet ngambret sembayang kakeder. Baka kula pengen ilang ruwede, ilang puteke, ya tentu baik keputekane kula ki masalah ekonomi, ya maka kula yang jejaluk Kang Sugi Gusti Allah mung wasilae tawasule ning Siti Khadijah. Kenapa ning Siti Khadijah? Ki berarti cerdik sampean ning Siti Khadijah ki. Kenapa ning Siti Khadijah? Karena Kanjeng Nabi banget melas. Siti Khadijah banget ikhlas. Sing sugiku wong wadon ku Siti Khadijah. Kayak wong kedokan sing sugih ya rabine sampeyan. Wong lanang si duwe apa? Ya bakal wong lanang segudang hilang. Bakal wong wadon sepelik balik. Berarti sugih. Siti Khadijah kedokan ki kira-kira harpan raya ki duite akeh. Jadi wong lanangnya beli putih. Wong lanang sih aja mikiri sarung, aja mikiri klambi, aja mikiri celana, urusannya wong wadon sih. Dipaya dinggo beli dipaya ora di anggo. Wong lanang kan kedokan ki Masya Allah nurut-nurut eman-eman ning rabine ku. Cerdike kula sampian kabeh dikongkon Syekhunal Mukarram kang dizambat Siti Khadijah. Siti Khadijah kang paling diasihi ning Kanjeng. Adunya hakul mukminin, dunyaku hake wong mukmin, ari wong mukmin ku Kanjeng Nabi. Sampeyan ning liriane ning rabine Kanjeng Nabi, ya Kanjeng Nabi ya wis jalan dikeder. Sing disayangi Siti Khadijah, sampeyane sing didempel Siti Khadijah. Maka jare Syekhunal Mukarram kanggo ngilangaken keruwedan, keputekan duniawiyah dan sebagainya, ati sambil raja ruwed ayu jetawasulan ning Siti Khadijah. Mulai kapan? Mulai ngebengi. Irang dina ya terus bae selama bulan puasa. Lan seumur urip lamun sampean pengen beli ketemu karo keruwedan dan rezeki gampang, aja ucul tawasul karo Siti Khadijah. Hari ukuran sugih sih masa ketemu-temuan. Karena apa? Kangaran sugih bunga kabeh parek karo Gusti Allah. Duite akeh ora eling pangeran sih ora sugih ora apa putek. Kinki arane tawasul pribadiye kula sampeyan kabeh. Yalik dibuka rezekiye kelawan wasilah Siti Khadijah. Tuh dia 113 ya setitik temen. Dicacak dingin aja ngomong setitik dingin. Masalah duduk setitik karo akeh kelingan karo beliye kang dadi masalah. Daripada awan-awan deleng HP dolanan itu dan ini,
Ya masih mending Maulana ya sami doana bi hormat Siti Khadijah istajib doana. Bagian cangkeme lagi pahit gak di saat siang hari atau malam hari kula kabeh wasilah apa maning bertepatan lawan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, setuhune Gusti Allah wis nurunaken ning bengi mau Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Yen Lailatul Qadar niku luwih bagus tinimbang 1000 bulan. Tatanazzalu alaihimul malaikatu warruhu fiha. Malaikat kabeh ning langit pada temurun kabeh ning bengi Lailatul Qadar mau, termasuk warruhu fiha. Warruhu fiha ku termasuk rajae malaikat. Bi'idni rabbihim min kulli amrin salam, nyampaikan selamat ning manusia. Ya hatta matla'il fad, sampai tekae fajar. Jadi sing turu keduman beli ora. Dipai gayong lagi turu. Iya. Lu ninggang sampeyan lagi Maulana ya sami doana bi hurmat Siti Khadijah istajib doa anak Lailatul Qadar teka ya orang ora apa Gusti Allah Maha Sugi Ghaniyun, Gusti Allah Maha Sugi. Para sedulur ingkang kula hormati, Lailatul Qadar metuwe tanggale sewise tanggal 20. Selikur, telulikur, selawe, pitulikur, sangalikur. Kurkuran, ganjil. Di tanggal selikur melek, tanggal 22 guru, tanggal telulikur, tanggal 24, tanggal selawe, tanggal 26, tanggal 27 melek, 28 turu, sangalikur melek. Yang jare Kanjeng Nabi aja tanggal kan ganjil. Nah bareng tanggalannya kan pernah. Baka isneniae ganjil, sulusiae gak ganep. Baka sulusiae ganjil, isneniae ganep. Jadi turue bengi tanggal pira gini. Jadi wis dipasang kabeh bae. Baka wis likuran melek ning tajuk mene mari maca Quran apa maningana wacan maukah tawasul ning Siti Khadijah. Wedi beli ning tajuk jam 3. Ya makan ning tajuk lu mene jam 3 wedi beli. Ya istilah kan anak iktikaf ya para sedulur. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Jadi tambah nengah beli tambah kendo kula ning ibadah, tambah nengah kira-kira tambah semangat ning ibadah. Jadi istilah ngenen. Tahun mau puasa ke modelnya mengkanan, tahun gini kira-kira aja model mengkanan, kira-kira lebih hebat daripada tahun mau. Lah seniki para sedulur ingkang kula hormati.
Sampean ning omah pengen ngundang batur tawasulan. pengen ngundang batur tawasulan. Kudu ana ayame, kudu ana jabure, ya beli. Ari kinsi sampean wis dipai tawasulan maukah? Pada bae bagian muni Maulana ya sami doaana bi hurmat Siti Fatimah bagian siji bae kun ku tawasul kun ku. Wis sampean iki berarti bisa tawasul dewek ning omah. Arai tawasulkan si kanggo berjamaah. Jadi harus dibedakan. Endi tawasul kanggo berjamaah, endi tawasul kanggo pribadi. Kan mengonon. Baka kanggo berjamaah ka tawasul lana rong macem. Tawasul maghrib bisa karo tawasul fajar. Lah baka kinci tawasul dewek. Yongan gule bahkan ning umat tawasul dewek-dewek ora bisa ora apal. Lari sekinci mulai bengikin sampean kan bisa kabeh ora? Bisa kabeh beli? Bocah cilik gak bisa. Ya memang tawasul ning Siti Khadijah ngomong konon lan penting tawasul mengkenen ki karena makom kula ki pengene oli ake rizki sing ake lan sing halal saking Gusti Allah. Ngilangaken keputekan, ngilangaken keruwedan, ati kula budeg bae karena udah gudagan karo dunia. Maka cikuh dibuka tawasulen ning Siti Khadijah. Rizki layak tasib sing dibayari rezeki si beli mungkin rezeki gedebluk sing langit. Akan ngarepane sampean segembes atau sebabut isi gabak beli mungkin. Jongku dulu luru, tapi peda-peda kudu luru ga kula kabeh anadalah. Wis kejawab ya. Berarti Ramadan semakin lengah, kula kabeh semakin nambah ibadah. Semono gak usah termasuk ibadah, Pak. Ya bagian kalimatnya cendek menganan gak termasuk ibadah kang luar biasa kunku. Kunapa mali jetawasule kula kabeh ning alil bete Kanjeng kang paling disayangi lan kang paling dikasihi yaiku Siti Khadijah. Siap ya? Siap kabeh? Oh, pirang dina ayu bae terus. Di mana kula waktu nganggur, ayo tawasul ning Siti. Selagi kula masih doyan mah, bakal wis beli doyan mangan ya wis aja tawasul maning. Masih doyan mangan ya? Masih sholat ya wis ayu bae tawasul. Lah ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Moga-moga ya kula kabeh pertama ya terus ya nglakoni puasa niki aja batal ya, aja batal. Sana sing bocor durung. Wong wadon ana lah biasa bakal wong wadon. Sing masih nom. Sing masih nom maka tekanan tamu dihitung birang dina engko pragat Idul Fitri di sauri. Para sedulur ingkang kula hormati, wau kula sampun jelasaken tentang wasilah atau tawasul ning Siti Khadijah kang tujuan utama ya Allah muga-muga kula bisa mitrai anak putu ora ning anak ora para sederek